sangyangan senajan nyawa kang dadi taruhane dihadapi muridku Sangkan Cakrabuana ya. Siap. Sampai istirahat. Acuatir tanggung jawab kula Gusti. Pasukan aja mundur. Hadapi. Ayo Prendi diatur kabeh anak putusan ya. Muridnya Ki Mandar. Iya. Ayo. Masuk Tolong gang 3 pelayu. paperingan Sampai mati wong tak. paperingan wong sing Ayo. paling eman dhewek matur Iya. suwun mamae sintang bos tandora dhewek kakak di bos etong Yo. Kuat. kang bandi bos etong sing dijaluk eman mama sintang bos tandora dhewek ora lali Hebat. Oh Sangkan Cakrabuana. bos ata bos ijo ning ndi bos ati Awas. bos ijo sing emang dheweke Oi, iya bapak bahas. tadi buah Bahas. Iya bahas. tadi Oi, iya iya bahas. Waduh. mama Ayo. aleng mama Raisa sepulali papa Sinta bos tando Hati-hati. bos ata bos ijoan dewe Awas. Oi, mama aku minta kiro oi, iya bahas. Iya bahas. mama mayor Iya Waduh. mama mayor selek mantap majikan dewe Hebat. minangkane maka ngormati bos wedae kedik sambut lali Oh, Sangkan Cakrabuana. sambut lali Perangnya aja ucing-ucingan si Raya. Ki Mandar masih penasaran. ajelok digawe lamun Awas. Oh iya. sepuh bapak kunci tafsir Iya bahas. Iya bapak kunci bahas. tafsiri bapak kunci tafsiri dewe Hati-hati. majikan sepuh matur kesuwun mama eringan mama eringan kang paling sayang dewe Iya. Wah. Oh iya bahas. bapak kunci Iya tafsiri bahas. Wah iya. Bosna pindong sing dijaluk emanan senajangan mamae Alpin sampun lali mamae Alpin Awas. Hai. bos wedang bos wedang Hey. bos wedang Kakak Arjuna Edi mama kunci saniro kahormati Kang Kaji Saniro Kang Kaji Saniro Kang hormati Awas. Iya. Larangan mati Bos Atin Bos ijoan dewe Wong kang paling sayang dewe Bos Atin Bos ijo Maju. Bos wedang gede pemerke supine gede Kang Kaji Saniro Kang hormati Maju. Repot. Oi. Repot. Oi. Iya. Oi. Repot. Oi. Iya. Hoppa. Oi. Iya. Iya. Hoppa. Hoppa. Iya. Hoppa.
iya buah iya buah ya oh Waduh, ayo bangsa kepala. maju Ya, ayo. iya coba hadiah awas serba suki amawabea Oh iya, segala perjuangan ditempuh lawan pengorbanan senajan nyawa kang dadi tandingan demi jaga nama baik agama warisan saking nenek moyang kita. Oh ya dewa jagat petara hago Cirebon dihancurakan iya. Cirebon dicukulakan gelagah halang-halang karena bukan yang sapa memusangkan cakra buana mengakhiri kahuripan Rama Gurti Kuang. Oi anak putus Sangya Waduh, sira. sing lor sing kidul sing datang sing kulon gempur Cirebon aja di baik kesempatan Waduh, hadiah aduh Oh, naro. ayo Bangsat kepala. maju Freddy diatur Freddy hai iya bang hai Waduh, mati. hai iya aku bahai iya aku bahai iya aku bahai iya woi iya aku bahai woi waduh hai Warak. ayo siapa maning Apa maning sing nuduh? iya bahai iya iya coba waduh Mundur. maju Waduh. ayo Awas, hati-hati. iya lenger nyawa taruhan Leger nyawa. iya ayo Ya, balik. iya Iya. Ayo, bantu sirah. iya men sini kurang ajar Jangan singgah. iya Panjeblos. ayo maju Su. ayo iya iya buka Iya. iya Ayo Kapten Ladang para santri maju. iya coba ayo dibantu Brandy aja sampai kewalahan ayo Maju. awas iya iya coba waduh iya Ayo siapa maning sing maju? awas otak gunakan Waduh, pukul jurus bajing loncat ayo awas iya iya coba wadah iya waduh iya coba iya waduh ader bocah cilik silah mundur santri. ayo maju Brandy di Kempur Cirebon Brandy
maju. Brosot, oke maju buah. Mundur tak maju. Brosot, Maju. maju menti brosot. Main jaluk sulapan. Maju. Oi, ayo terus Brandy. Ayo terus. Ayo. Macam-macam Sirabong Cangyang. Ora semacam maning. Yan mas kemana bakal tak kecok-kecok. Goblok siraku. Bangsat siraku. Kurang Moksang. cemera siraku. Acak akan bacot maju sih. Oh. Iya. Iya, awas. Ayo terus, coy. Waduh. Ayo, terus. Ayo sama maning si maju. Sugeng, aja tunggu SD Sugeng. Hei, aja belanja baik di Wali Saweran. Hei, ayo Cina. Bermokreo maju. Ayo Brandy. Buktikan Brandy. Aja kalah karo wong Cirebon Brandy. Ayo. Siapa maning brosot? Ay, iya, opa, ay, iya, opa, ay, iya, opa, ay, opa, aja, hoy, opa, aja, hoy, iya, opa, aja, ayo, ayo, awas, ay. Awas, aja lengger Brandy, aja lengger Brandy. 2 lawan 1 ya. Awas. Yuk. Aduh. Ay. Yuk. Iya. Coba aja. Apa? Ay. Iya. Ay. Iya. Coba. Ay. Apa? Ay. Iya. Apa ya? Mundur. Mundur. Brosot.